bae kenang belane kelingan bae kenang emane Ajis Jaya apa cet keding apa cet sini tembangi minangkane gembel taicung dewek ora lali salawas kelingan bae kenang belane apa cet gembel taicung dewek minangkane sing hormati Mama Akta mimie lilie geding Tompel tiba Tompel tiba Puas tiba aja bawa tompel yuk aja balai aja di Tompel aja di baturi ya aja di baturi Mamai Aktar mimie lili ora lali sing duwe metropolitan dewe Tompel mah aja di baturi Tompel mah mboke kenang penyakit kencing manis tompel mah blesak laka batu terus ku awake cilik kayak cacing krunya ning ngono bapaknya ku galak kono no kono sirahan jadi jobra gunung bapaknya warang kena sih bapak ya ando sirah pendil sing nakal mah budel aja di wawu tompel mah nakal pendil Del nen enakan mah dolanan yuk mumpung jaga teh padang wulan iya Tompel diajak beli jadi acok orade melu melu tompel ilane mau ilane ecak ku ilane ecak ayo awake kayak wong cacingan deleng Pel sirama dolanane pasang-pasangan acang-acangan pasang-pasangan nah sirap pasangannya karo anaknya komben duduk komben pun madel arana kecetene pun mah iya ngan paduan bak ila mah alok-alok ay ila ka emang ning atini ka ila ka emang iya mangaya dia bakal aku batur kayak kono jadi batur pel aja dibaturi pel pendil mah pel kemendelek aku batur iku di ala we batur ila mah ayo hari dolanan aja gawa pendil yo apa sih pendil mah jorok kuno wong aku ono ali olanan ku ono olah wawit kuno ayo ya baturan ila ni pen baturan jalan mana ila ai pedile jaluk salaman Pel non batur ora pada ngajak wawu iya yang karo sirap baturan loroan bayu mende bocah sing konkos sing rondo lemu kok enake mah dianjing naning karung digeret ning motor demenanan tompel ono demenane tompel demen bangul sila maco kita pun bangul jadi Catini goyangannya kayak gerabagan
ilok aja ngalok-alok ubet satene. Ari demen mau ngomong bae ya yo. Iya. Ayo. Mong abot. Abot digendongnya. Tim. Pel. Non. Dolanan yuk. Yuk. Dolanan gendongan. Ola. Betul-betul. Pelungguan. Olah. Apa unuh? Olanan umpet-umpetan. Oh, bakacing ala onggoni ono. Oh, ucup-ucupan ya. Cepat. Yuk. Ayo. Pimpa ala Yung gambreng. Alah, bener Ganti. Opel ene. Awas aja bulit ya. Ilane ngitungnya sampai 10. Madepnya mana? Ono. Ilane aja bulit. Ono madep yang ono. Hitung pel. Itu nggak bisa beli kone. Itu sing ngesanter ngitungnya kok. Eje. Wawa. Darah. Ulung. Hima. Ulung. Nyem. Nyem ka apa kana warere. Nyem ka apa kana warere. Peto. Sanga. Salah nang. Masa ada sepeda sanga. Wah. Wolu ya. Wolu. Sanga. Oyo. Pagang jika nawararen. Baturan tabal pada mentikan nawararen. Salah pada langka. Siap. Koka. Kok lagi nguyu takutnya ya. Ayo sira. Cememek. Aduh. Ilama. Ayo ketangguhan hiji. Ilama aja Ita ingin sih. Mana? Aja Ita. Ya tone ayo. Ilama Oh, aku hiji mana yang siapa ya? Hindi kaya. Wah, ya gimana? Kau siapa kaya ya? Ya. Penji aku ucup. Beli ucup. Ayo. Ilama on. Masa ucup pening ono ya tangguhan lah. Ayo. Nanti lo ucup. Lagi. Bisa konyan. Ayo. Apel. Kucing aneh. Bulan di mana aja bulit. Aja ngendok baik tolong ko. Cek. Oh ya. Si Jimani turun ketemu Catini. Ulung. Turun ketemu Catini si Jimani. Itu mah. Oh ya ya. Loro maning karo nenek. Aja ngendok bae tulik ngulat di mana-mana. Cacing. Iya. Saya gempa panggungnya aja. Wis karuan awake bengkek tabrak kenang slender. Ayo. Ijiani ini. Gimana ayo Ijiani. Net. Oh nyet. Nyet ya ketemu nyet. Net. Mungkin nyet ya. Net. Nyet. Net. Si jine siapa muka? Si lanang kan. Net ali ijine aja apa nah. Kau nyet. Par menang nyet lipar. Oh gono. Ayo gulati aja ngendok bae. Aduh. Wah. Tidak kopi bocah. Hebat. Iji maning. Acil gimana? Acil men ya acil. Ayo. Acel. Cel. Ya. Acil. Wah.
Iya. Cik. Lala. Kaki dia melak. Ya, Kaki dia. Cik. Si lecik kono Cik. Icuk priwe sipel, ono bener rek. Kita wis katon irane keseratan gede Kang. Ya wong wis bela je, irane dadi maning aman ngitung maning 10 maning ayo. Aja nakalan iraku. Aja boleh tayo. Nanya ngebeng ngitunge. Tak warakenan ning bapak lasam lho, Bu. Bapak nang bapak lasam ka tukang nampuk. Bakal beli gelem tadi aja di Baturi ya. Wah, sepatu dicol. Ya wis yo saginya. Heje. Madep mana? Wawat. Madep mana? Ayo. Ulang. Wawat. Ulang. 5. Ulang. 8. Anga. Oyo. Apel. Apel. Ya. Ojo. Aja boleh. Ning kene mau ngumpetin ning kene bisa. Kene. Gulati sing saja neng kana gulati. Abun tik ya ini aja. Oh. Ambu. Bisa adus. Menu bisa adus. Ya. Cacenya. Yen dijaga tepet dong. Satine. Cacenya ayo. Ayo, ketemu. Sing saja nemen dica. Ayo Jil, ayo. Ketemu Jil. Acil temu. Jaga temen tuh apa ya? Temu. Jaga temen tuh apa? Turbat. Ayo. Dadi maneh. Tur. Ulu ita. Kumpul. Ulu ita. Ayo. Rina juga dong. Kemalian Opele Gal. Ayo opele Kan aja ngurus kuwen. Nanti dolanan yuk. Dolanane ganti Nanti Iya pegel. Opet. Kusupan mah pegel Pegel. cepet-cepet. Dolane ganti Pengen dolanan sing sejene. Saja. Lagi emang nih. Iya. Anet. Odok. Aja ngurusi Anak odok kelap. Pegel cukup. Pengen dolanan kayak model zaman kin kah? Iya. Ning kos-kos dolanan. Aduh. Wah. Masih ilik aja emangan ay ila ko wala kena ilang baka ila. Iri bara na wala ke para ko di. Dolanane ganti Lomba nembang bae. Masa naka dolanan gaya. Sana kan nambang. Ambang mah iya jana ko. Cak cing aka unguli ko uno. Ola ala ngule saking ngule ola Bang ay ngajo. uno baka ano kung bang ay ko no. Aja menan. Mau beli, nang mau beli menan berapa? Mau beli. Oh. Ini ya. Yang mana cuyu? Apa dolanan apa? Tadi dolanan apa, Ken, Dolanan Ki? ganti ya cukup. Kayak sing zaman kian April kah dangdut akademian yuk. Anu nama-nama kan. Hom pimpa yo sapa sing kalah mengkone nembang. Ayo satu. Sing kayak akademi Indosial. Akademi. Akademi. Ila mau lawe ipi. Om pimpa alaihum gambreng. Ya. Nembang apa kita nih aku mau? Ila ci bang ano ila alo ayan. Bang Ali uwit dugo eskin ya. Pengen es krim. Pengen es krim. krim. Kok jangan tembak aku ya. Iya. Iya. Kene aja Mau. dodo. Baturi kita nembang sirane ya.